Diseng dolang abe kanggo masile angge babane dino kanggo mamai ayu mamai ayu Noktia Amora adi di tim kreatif angge wong Pacakerta Mas Tony sejati sabekan ora lali demenan sing pengen sampe dikawin wong sede ning raja kusina kanggo masjid wong Pacakerta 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 maning wong Pacakerta wong Pacakerta wong Pacakerta maning wong Pacakerta wong Pacakerta wong Pacakerta cuma demenan bae sampai nurut ning wong tua Mas Tony dikawin disenggol paling kangge Kang Tony minangka pengacara kondang Merbayu wong sing paling kaset ora ketinggalan kangge wong Pacakerta kanggo bunda ega kangge kacung enam sing di kawasan Pacakerta Mas Tony Mas Tony Nokia Amora Nok Sumini kanggo Nokia Ni sing hamepet Nokia Ni Pacakerta Mas Tony Jogranam wong Pacakerta wong Pacakerta wong Pacakerta wong Pacakerta mamai ayu ngge Kang Tis sing Gratis Production Mas Tony Mas Tony wajahe panas Mas Tony duwe temenan sing duwe bapak durung kalah aku cara anda desa waru seberang cara Mas Tony ning Kang Tony sing paling ganteng Mas Tony pengacara idaman kakek Kang Tis Mas Cileng Sindi Lomba Kang Bomi Bapak Bekelan Omek Iki Bapak Bayu Kang Mas Tony Mas Tony Kakek Bibi Hajah Kuslina sing de anteng anteng Mas Tony Mas Tony Mas Tony Wong Pacakerta bakar menyan Wong Pacakerta wajah pas Wong Pacakerta demen Mas Tony ora gelak kangge Mas Tony sebrang iki de mama ayu ana sing duwe terus Mimi Bontot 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 sampai nurut tok tia amora nok suntini dikawin Tony Mas Tony Mas Tony pengacara si paling handal pengacara si Dewi Amayu Bibi Haja Kuslina si paling cantik Nopati Juti Bunda Ransha disenggol maning wong Pacakerta nih wong Pacakerta wong Pacakerta wong Pacakerta Mas Cile wong Pacakerta Wong Pacakerta, Wong Pacakerta. Mas Tony, Mas Tony, Mas Tony, Mas Tony, pengacara sebenarnya. Mas Tony, wajah panas kok, duit demenan turun Mas Tony, desa waru seberang kasmaran. Mas Tony, ningkung ayu kakang beda. Mas Tony. Wong Pacakerta,
Khusus kakek kakis sekian sudut duelan